kidul gondang pola kaline banjir. Sinarengan selana daya jeng wiwit ya. GMT video syuting. Cek cabe rawit kabeh. Pokoknya kudu mbak wiwit lho. Halo, halo. Sawangen kae wit rene nggo duren. Pangripur podang kuning lumantar penjenengane Mbak Wiwit Selanada. Thank you.
Jeng Wiwit. Kok babakan duren? Engko arep diterke ning daleme jenengan. Nggih, ketoke lho. Soale kok ning kene iki kok nek nggih rayan bolo-bolo. Engko nek kena rine ya lara. Lah iya, kok nek kena rine ke ora ya lara. Nggih, matur sembahanipun nggih, Bapak. Nggih, ngaturaken agunging panuwun ugi, mbok pilih podhang kuning sampun katur sak menika gantos rasa pamer bojo. Wah, jan.